Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku tak gandrung karo garwaku. Baladewa gandrung, Baladewa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu ku sing mlocot. Wis. Wis senengane ayo Dono. Ndelokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Mulai mau kok jarem-jarem ki apa to? Bolirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tro. Jire pengilonmu, Tro. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ae to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik, kaya ora ngerti watakmu, Tro. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae to. Ora ya tak antil modar kowe ora. Angkarya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, mlayu. Gong. Ketoke lemati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar. Masa mengo to? Weh, sapa iki, Tru? Lho, sapa iki, Tru? Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman. Soale ngedrat. Ora bakal potol. Oh, siap. Terus carane mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Pripun? Moh ababmu mambu. Menapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Rasane Bagong, Petra ora minggat glanjang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku ya mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngene kok. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik ning bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Nek iki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Al-Fatihah Kudu Kiseno Nugroho. Bismillah. Koko Prabu, atus pundi Yai? Menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta. Iya jagat Dewa Bathara. Wah. Nadanipun menapakno Petruk menika panakawanipun wadang-adang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yayi tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi non ngestaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi harja sak praptanira panakawan ana ing ngarsaning ingsun. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngiladeni dumawaing nawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami jar kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Kiranging unggah-ungguh, kiranging tata susila. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya panakawan. Ora dadi ngapa lho nggih, padha rarja sak praptanira. Tansah pinangan ing kawidadane ring sambikala sawanipun ingkang abdipun Petruk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkaping pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundhingga jimat paripindayana ing kasantosan. Paring pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Petruk prayoga nunggonmu sowan nggih. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sak praptanira. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawaing tawang tuwang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur, kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya.
Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to. Nggawa apa mak kelunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripeh ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggon mulungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun inggih, samenika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun inggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Petro Kandung Bolo Pandhareja Sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petro. Nun inggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong Pandhareja Sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Ngene. Apa, Gong? Ayo cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestuku tampanana. Kapundi jimat paripen daerah kasantosan. Lho, ngono kuwi ceket-ceket. Petro, dalem Pandhareja Sapraptamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong Pandhareja Sapraptamu. Mengantunipun Darawarku Dara. Tansah pinanganing kawidadan bekti kula kunjuk. Balenana idak ndasmu. Mengantunipun Darawarku Dara wilujeng bekti kula kunjuk. Ora kabeh satri iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Ndara Werkudara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Kok malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petro Pandhareja Sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya ya Petro ndak tampa. Bagong Pandhareja Sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya tak tampa. Petro Kantong Bolong Pandhareja, Ndara kula bekti kula. Iya ya Petro tak tampa. Bagong Pandhareja, Ndara kula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Goleke wong wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji. Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ya, tak matur. Petro dalem ana apa Petro? Apa saka karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur Sami Prabu Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petro dalem yogine kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petro eneng apa kok nangis ki apa? Nggih riyen ngutokke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Yogine Petro. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Mengglecak mawon teng ngamben. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mengkaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak. Nganti entek-entekan. Bapak kula tambake
Ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kajembel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Aduh napa nambani larane bapak. Kowe nek le omong ngono kuwi ra cetha. Atiku keloro-loro iki, Gong. Aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Aming bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Lambemu elek to, Gong ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki iki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki iki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama. Ora ngarep bekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina, ning butuh di ngabekteni karo anak, butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh, tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti karo wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapakne iku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Menengo to, ora usah omong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngestu padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih ming kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa. Gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendake esuk ning sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil, do dititipi wis do ora gelem, do kon gula mentah ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya, Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem lambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika aku lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegentonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mung kari ndase. Jan wis ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika apa kuwi Bagong? Oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula Gareng karo Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk, guk-guk ngono. Tak kira nek kirek. Bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane nang ngamben. Wah, ya wis genane. Bapak watu. Ngopo Pak Mimi apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kaya sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watu terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Wonten niku mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petruk niku masrahke tenaga nggo mbantu bapakne ra gelem ming do ting cermime nika. Terus bapak ngenten iki, ya wis sing tak tuding Petruk karo Bagong. Mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus, lah ngopo Pak nek negara Ngamarta?
Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe sowana Sinuwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sampun Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bilih sampun marambah makaping-kaping bapak mriku bantu dhateng para Pandhawa. Momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Pandhawa mboten pisah kaliyan bapak. Nek nganti bapak men kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang, nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta, mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon. Nggih to? Percuma. Hah? Percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sanes sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan saking Sinuwun Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula Panakawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ndara Pandhawa kuwi kowe arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heeh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa isih butuhke kowe terus. Nek Pandhawa wis ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambek wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa baleke kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Tok baleke. Wah rekoso terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ngikhlaske. Ya tegese kuwi ra kon sekuwen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh keloro-loro atiku, Bagong. Same. Kula janjane matur ngenten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak duwe pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Ning kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawangen Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga, Bagong. Sebabe ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabare ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampeyan ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga kok do inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane
Ndara Kunti sing jeneng adhiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye. Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ora dene dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan Ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di Adimu ki piye kok sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. pun kajenge nang kemawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon mengki mawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon mengki mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Lho, kono hubungane karo pustaka Jamus Klimasada? Iya Bagong. Terus Ngene kowe tak critani. nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Wegah kula ning ngrungokke. Iya ora dawa Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omong ngene mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun nggih cerita. Ngene ya Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki Iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Klimasada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjadipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. waduh. Berarti niki pustaka Jamus Klimasada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa menehi wangsulan nglawan kowe merga Pandhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulai karo mampir golek Bandosa. Lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karo-karuan. Ha jare kowe arep mbelani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nun ngapunten lho. Sampeyan kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada dhateng Sinuwun Ndarawati. Merga Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten. Saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Kalebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati, terus pustaka Jamus Klimasada ical. Pripun ayo? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Klimasada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong.
Wah, sampeyan iku sembrono kok sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Lima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik, hah? Turta. Oh iya, Nding. Turta. Ming turta kok kualik pemekir aja. Pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditelesih. Ngoten lho. Kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana, ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat, brubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lo Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maning jajalanat iblis larat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni yen to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmaning mungsuh. Malah kowe ndak apa. Yen to Yai Prabu Darma Kusuma kuwi keluputan gedhe merga maringake Pustaka Jamus Lima Sada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Merga jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulina orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndarawati kuwi panjalmaning musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mangsa, mboten. Nek kula wis muni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmaning musuh. Kula ming nuwun sewu ngemutaken dan suwun Prabu Darma Kusuma supaya luwih teliti babagan Pustaka Jamus Lima Sada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani Pustaka Jamus Lima Sada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara ki janjane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben enten ana wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Nyawadipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Kuwi lha atos iki, Tru. Piye? Iki kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki lek iso goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe arep apa? Nek kowe wani ndakwa, Yai Prabu Ndarawati panjalmaning musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja watoni isamu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Dundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati wae tak undang, ha. Tak undang ana kuwi lara ati. Ora usah lara atinan. Kowe nek ngrumangsani swaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming antri modar. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampenake dhewe. Lho. Kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe.
Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik bangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo, wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men, sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Lho, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka kamar teturon ning kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye. Ki engko gek kepiye? Aku entuk dalan wong ki anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti eneng dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora nek papane wong neter kadidayan. Babaro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa. Kena mboyong pustaka Jamus Klimasada marang Karangadhepur nggo tampa bapakmu. Ning Langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Hah. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Klimasada ning Darawati rasa dibalekke. Waten iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njaba grandang negara. Ayo metu jawa Raden negare ati. Kok sajae mak cilik Bumira tawu pasuryane tak wis padhahi saka kene kok kaya ora adat sabene. Kaya penggalihe lagi ora jenak, penggalihe ora karenan jroning penggalihe mak cilik Sedewa. Anakku lanang Antasena, piye? Mula kowe tak jawil. Kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta. Heeh. Kowe tak kandhani ya, Nggir. Dina samengko kowe arep tak pamiti. Lho. Pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento amanmu Sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Gosek, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku. Antasena piye? Nalika semono negara Ngamarta kerawuhan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura. Bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma, Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen ta tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klimasada. Pekasan para Pandhawa padha sarembug. Kakang Mas Jodipati wis gathuk, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula gawe sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condong. Monggo karepku yen pancen Ndarawati ketaman pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik, mengko sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klimasada kebukten Ndarawati pancen ana pegebluk ora bakal awel sarta nggrundel. Nanging ngaturku akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa sajake ora dadi penggalihe wong atuwamu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak to? Iya. Terus bapak ngopo? Bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu rak kaya ngono kae? Heeh, kau dosa okol tur kudu menang dhewe. Kuwi watake bapak. Terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena. Lho. Sing nundung lunga Mak Cilik. Bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak nundung Mak Cilik. Iya Antasena. Nanti bapak ajare kose. Kosek kowe aja ngawur kowe, aja ngawur. Nek nganti kowe nesu karo bapakmu, mesti bapakmu ngluputke aku meneh. Aku saya dosa nang ngarepe wong atuwamu. Ha nek nganti Mak Cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji.
Nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kepiye meneh? Dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta, mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka Jamus Limasada sajake wis diparingake marang wong atuamu ing Darawati. Wah, janji wong Ngamarta ku ya grusah-grusu to ya. Pustaka Jamus Limasada kuwi rak panguripaning para Pandhawa, pambengesaning para kawula sak negara Ngamarta. Lah kok dadi grusah-grusu diparingake karo Siwa Ndarawati, ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waliyaning praja ing Ndarawati. Nek kabeh mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti, tegese menggara sapa sing ngaputinan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetaning atiku Antasena. Wah, lah pancen kowe karo aku iki cocok kok, Pak Cilik. Lah terus iki sampean arep lunga endi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku apa piye? Jembar Ngrandu Gumbala ana ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku ki lek seneng karo kowe wong iki glece sak penake dhewe nek omong monggo kowe ki satriya ning nuwun sewu lho Antasena. Kelakuanmu iki kaya apa ana kawan? Wis ben sapa sing nyebut sak karepe dhewe. Ning pancen wataku kaya ngene. Terus jane Pak Cilik arep ngopo? Antasena? Piye? Iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Lah terus carane aku arep goleki Kresna sing nggawa pustaka Jamus Limasada. Nek sampeyan goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon. Engko nek nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arep tindak menyang endi dadi rasananing para kawula kuwi ora prayoga kedadiane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak Cilik kuwi wong pinter. Mak Cilik iki titisaning Bambang Sekaca, ya to? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arep piranganing Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan iki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piyai Sepuh. Sampeyan iki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi Mak Cilik Sedewa. Wis, saya aku percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuda liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndarawati nggone mboyong pustaka Jamus Limasada, Mak Cilik. Yana dewa yen untuna wong aprang kasangsaran, wong aprang kasangsaran. Oh, nalika semanten sigra sedakep saltu juga nutupi baban hawa sanga ngenengaken cipta Raden Sedewa tanana ingkang pinindeng kejawi amung panguwasaning dat kamurweng dat eling-eling titising Jawata nalika semanten sak ciptane dadi sak sedyane ana ilang wujuding Raden Sedewa ana wujud Brahmana ingkang katingal muda tumaruna kagiat Bambang Antasena wae. Pinter tenan makku cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul. Nutupi awake Paman Sedewa terus wujud waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus Mak Cilik arep endi? Aja nyebut Mak Cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena, kana negara Ngamarta nedeng wae peteng. Kowe aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ingkang nggawa pustaka Jamus Limasada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo hitung-hitungan yen to kuwi nata Ndarawati sejati, nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur enom ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sakarepmu Mak Cilik. Kersane Bapa Begawan Dewa Kusuma kaya ngono, aku mung kari manut
Lah terus aku tekon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teka ning papan kene. Wong kang teka ning papan kene mau tulungono, merga kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku nderekke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane nata Ndrawati ngboyong pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sadana Sena. Piye ngandel ora kok? Sinun Mandura ki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe. Ning mesti ngandhake karo wong liya. Lho kae Patih Praguta joget-joget nggawa glugu golek awake dhewe. Malah ora mung Patih Praguta, sajahe Sinun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese Kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake Kuntul. Maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu ki piye? Dandang kandhake Kuntul kuwi kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sak benere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani rodheke. Ketitik ora ming Patih Praguta. Tak sawang Ndara Garukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe. Yo mulai yo Gang yo. Hah? Mulai. Engko nek Semar Modar bapak wis dawuh karo awake dhewe, nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Yo mulai yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulai matur karo bapak, Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa di Pustaka Jamus Lima Sada. Merga Pustaka Jamus Lima Sada diasta Sinuwun Ndrawati, jarene negara Ndrawati ana pegebluk ngono wae, engko rak bapak mikir dhewe, bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo yo. Gong, ketoke lemati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar. Masa mengo to? Weh, sapa iki, Tra? Lho, sapa iki, Tra? Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe tak ajar Modar kowe. Nek cara nggone dhewe pancen Ndara Antasena ki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa? Panguwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Ya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek itu. Ha iya. Omong apa ngapusi? Omong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi, ora iso. Ku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten Raden. Ya. Sing ngomong Petro apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Anu kowe Petro? Ya. Soale cangkemku iku lino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking Sinuwun anu sowan Sinuwun sinu anu sowan Sinuwun. Sowan Sinuwun Prabu Puntadewa. Wigatine kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo, ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi nek kula matur sampean pun mboten kaget. Wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur Sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lah kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Ah, suatu saat bapak niku pari pangandikan, Petro Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari
nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, nek ngono ngendikane Mak Cilik Sedewa iki mau bener. Mangkane sampean ketemu nganu no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Ndara Sedewa to ketemu. Teng pundi? Kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton 4. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditunjong bapamu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis tindak. Lho, ngoten pundi? Kuwi dudu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. Wong loro mingan, kula kali Petruk, ora kowe karo Bagong karo Petruk. Ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Karo Baladewa. Gleleng to? Aman reng tau ngerti Bagong arep gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedeni apane? Lho kok mlayu? Hari kok ngandhake kanca kerubutan kok. Ngandhake sapa? Ngandhake Prate Pragota. Terus Kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niku wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikaning Mak Cilik Sedewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon iki soalé ajeng bangun gedung kesenian. Ora. Ora bantu karo kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip nang alam padang. Nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe ming dienggo para Pandhawa. Aku ming perkara Pandhawa kon rawone karang kadempele kok dikalake karo Sinuwun Darawati sing kawulane kena pegebluk. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar? Terus Baladewa nesu, "Panus maning jalanan cukup laring bangun." Bagong, menungso ya diapunmu. Kowe wani karo Baladewa. Kula dunekke ngono, muntap kula. Lha terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi. Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. Terus metu njaba. Nah ora dadi. Ha iya. Sing ora dadi perange lho. Heeh. Metu njaba kula ya metu njaba bareng wis bingung le do golek anduk. Gong, ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Aku Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja do ngewangi. Ora jiwa satria. Ndak dirambati anu jangkrik. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja adepono. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Lek ngewangi kowe maju pethokno Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. Kok iso? Kok muni kowe tak ewangi ning maju pethokno Kakang Gatotkaca. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Metu power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Tanggo nambani wong loro, tanggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Wah, gleleng iki to. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan, nah kuwi masalahe. Nah sampe kula mati mongko ketutupan suket ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono nyawa nggo dolanan. Ngene bae.
supaya kowe ora iso tekaning pati sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Garukaca Kakang Turja sapa? Kowe aku, Tru. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae, Tru. Piye? Kowe gandeng bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku dilewangi ndelok sene. Ya, sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelengi ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek wis tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garukaca ora bakal potol. Soale ngedrat Ora. Ora bakal potol. Oh siap. Terus carane Mlebu ning awakmu. oke. Metu pundi? Niki napa? Pripun? Moh ababmu mambu. Menapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong Satria kon mlebu mburi ora. Ah metu pundi? Kowe ngampet ambegan, Gong. Ngampet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ge wis. Saniki? Heeh. Mulai aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati. Wis tata-tata ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu, kowe piye-piye bakal keturutan. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Lan jeblok wetenge. Ngomong wae ora. Gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis kaya tata-tata. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu Nah wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, celeng iki. Tak kira nek Ndara Antasena diwasar jeblok wetenge. Gus, Apa? sampean nang pundi? Aku wis nang jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang. Siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Oh, Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. wis kowe arep ngomong apa iso keturutan. Upamane Ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho iki. Iya, iya. Buan klepret ya men kuwi. Nek ana arah-arah ambles bumi carane piye? Ya wis waton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi engko ora ambles bumi. Hati-hati. Hati-hati lho, Gong, nek ora nyoto buathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni to minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lho, Gong. Petruk iki. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye, Gong, kahanane? Peteng. Meneng jeron bumi. Heeh. Waduh, sarean Tru. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Wis, Metu, Gong. hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu Mabur sikile gedruke lemah ping 3. Mabur iso mabur. Niat nggo nati. oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah ngayale ra jamak-jamak. Tulung ngitung Tru. Iya. Aku nek hitungan ora tau mlebu e. Iya.
Ya, super. 1 2 3. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, dan gleleng tenan. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petruk rasa ndak gleleng kaya nyolongane wonge. Wah. Kaya balon itu ending. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ra ana gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimis wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset ora. Men tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Tatakane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati ya, Le. Siap aja kuwatir. Iso mandek ora? Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun. Landing. Sabar. Edan gugu karepe dhewe. Ora edan, kenyataan, Om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur ki sing sampean tok wae. Arep kula wong kere kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja ngawur Bagong. Nun. Kowe tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo si Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungsa. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara kok modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trima nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo si Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatur kowe. Aku ya isin ndek juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijedi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa senake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampeyan ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Limasada. Monggo pustaka Jamus Limasada ilang. Ha ta? Ora? Iya. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula mung muni Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Limasada. Ah kok makmu gedhe Mandura.
Bagong menungso ra tatanan. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kirike tak beleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek nganti aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun. Ora Gatotkaca. Le nangkis telat le. Apa? Heeh. Gong. Kok bathuke metu getihe? Apa? Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Antur-antursena piye ya lek mbelani? Gus. Gus. Ndarantasena. Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrat. Bol sare to? Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro. Mbacut mlethek sirahe. Tonya Gatotkaca ya turu ta? Iki seneng kene iki turu ta, Tru? Ha iya tenan, ombeni oke tokke tumburi tenan. Ben luweh. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Aja entuk aja Gong. Kamulane melek. Ya, nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. Ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ra masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tataane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margalayu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Aku Digdaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku batur sing
gawe wiranging Bendoro. Modar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Gange. Kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Candak sirahku ngono dunter kluthuk ngono aku kaya mati kae ning bali neh to. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena. Sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Ngono kepengin ye, tak kene metu. Ben manjing ning nggonamu. Ora aku arep ngaso kae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning ki sing maju Ndarantarja. Kuwi kakange Ndarantasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndarantarja. Padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ane mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mungsuhe Ndarantarja ora usah wedi. Kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kowe iki bisa lho, Gong. Alah, lho. Ayo jare emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku ora seneng ajarane ngono gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep glelengan ayo. Nek kowe ngendelke le duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku. Bapak keperanggul mungging ayuda kebapak bawat nyobentar kebapak nyomungging aloka Bagong. Nggih. Ndarantarja. Iya. Kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka napa? Nesu karo kowe. Sebabe Kowe wani karo Sima Pandura. Ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun murung kabar dereng? Kabar apa? Gatotkaca wedi kali kula. Lho. Adikku karo Kaca wedi karo Bagong. Weh, iki jeksane Piyayi Blitar. Niku asli aku ora goro. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng ngene ditemtoke kowe apa aku sing tekan ning pati? Manut. Sirmu piye? Kula manut. Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggap aku ora iso nyembur. Ayo, didu upasmu karo iduku ampun ndi. Kene marganing patimu. Pangga tak ayoni Antarja.
batos. Nyembur kok ngidoni. Wong nyembur kudune ngono kok. Saisaku. Panas to dadamu? Kena iduku? Wih lah dalah. Lah kok nyolong pethek ing atase Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kok ya dene Antarja. Ora pangling. Mesti ana sing bantu karo kowe, Kang. Ngrasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang arep melu-melu perkara iki, aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani, petengane apa meneh, rupak wani, jembar wani, Kang. Tak hitung-hitung sing luput Siwa Mandura. Dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho, Kang. Ngopo Gong kok ngalamun? Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system ora. Kok iso kang iso bergema terus Ndara Antarja melayu. Ha iya. Wah, kowe gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu kok. Oh. Arep tak jahiti kabeh mbur. Tak dondomi men ra iso metu. Apa anggepmu nek tok dondomi aku ora iso metu po? Metu karo wae karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Nek ya ora iso dipaksa kok aku. Ya metu ya emoh aku ya ngono. Metu karepe dhewe kok ya, Tru. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panusmaning jajalanat iblis lanat. Bagong, ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang metu jebol wae. Mlayu, Tru. Wah. Ayo, iki toto mandura Prabu Baladura ngarepe. Nesu tenan nek kae Gong. Wah, wis anggres ngono kae ora ana wong wani nyedak to. Panas-panas jalan suwane Bagong. Petro ora minggat glandang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsungan. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku ya mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngene Gong. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antarsena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik nang bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antarsena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sone ki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa cek iki mau? Omong apa ora. Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ha sampean sok turu barang Nek pas kono nibake nenggala nyotampan bles sampean pasare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wae ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamur Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah, sertifikate wis tak gawa kok. Wis senengane kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora.
Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petruk wae? Pun mboten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten? Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyute. Nek merem ki mung separo. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siapun wis beres. Manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Mulane mau kok jarem-jarem iki apa to? Bolirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tru, jire pengilonmu, Tru. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ae to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik, kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kakek sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae to. Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. Yo. Nek pengen ngerti. Oh. Uye. Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestunggur. Anakku nggih. Anakku wong Centara, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petruk jengkulmu mlocot ya. Ayo Satria. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun ngono. Ya. Maju rene, Tru. Ya, wah, yen mung bombong adine kok. Petruk kandhang. Wonten dawuh sinuwun. Wih, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakokke bojo. Weh, andalah. Antasena. Apa, Pakde? Oh, edan kowe gondrong kowe. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong wae. Heeh, Wetro. Wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang Wetro. Nggih. Terus kersane. Wetro kan ngono, wonten dawuh. Weh, andalah. Ya pancen ngono Wetro. Ah, nggih. Nyai Kresna endi Wetro? Wah kula mboten ngertos. Dian. Sanjay lagi Dharma Wisata Wetro. Turuti omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena, apa Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak donga-dongake lepas oparane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkemke ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Tru. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake Werkudara adik Kunjadiwati, mula ora jenemokane Antasena ki wis biasa nek karo aku. Nggih. Petra, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Tru. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok mbendho iki kok aneh-aneh.
Ngersake napa? Sakaremu Petro, sing penting iso maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, adalah. Baladewa kok nggo celurit. Liyane Petro. Oh nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe nggo graji cengelmu piye? Oh nggih. Salah terus. Nggo. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke Petro, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nangan. Sakaremu. Antasena, piye Pakde? Pamujimu tak jaluk. Ya, pen kabeh pamujiku. Maju ning peperangan. Amasrawaton jawraten manggen boro-boro. Iki nyata manjura Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Oh ngambeyen. Malah cengengesan. Kleru kok. Iki mergane patimu kuku ngarepe iki. Loh. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Kuku ngarepe dhewe buntu Petro dalane. Awak mung teng mriko kok mlayu mriko. Edian arsa manijat ning alam jagat kang pilunding. Oh ye. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Manjura Prabu Baladewa legane atiku tanyala. Panusmaning jajaran iki aku kok ngedep kaca iki piye iki? Aku ngedep kaca gedhe-gedhe banget piye? Kok ana wong padha karo aku? Aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa. Oh edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur, iki Prabu Baladewa. Wah setan ora. Iki Bagong iki, Prabu Baladewa. Kowe sik ngembal kuwi nggawa apa? Nggawa genter tuwa banget. Baladewa rupek mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kyai Nenggala. Iki pamunaing Satu Sekti. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Iki Kyai Bendro, ayo. Iki le nyilenane Bagul Tegan. Kaya apa aku sing tekaning mati tenang mati. Iya. Nalika semono pun Kakang nganti lawan Siadi, daya-daya prapta ning negara Ngamarta. Lho iki. Nanging lha kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing mantu wonten negari Ngamarta Prabu. Keparenga sak mangke monggo kula dherekaken sowan ngersanipun Kanjeng Prabu Puntadewa. Nanjihaken kawontenanipun negari Ngamarta. Setyaki lho kok sik Setyaki wonten timbalan. Lho iki kok ana lakon sing aneh-aneh iki. Ngane-aneh kados pundi? Marata gage maju. Wonten menapa Prabu sawangan kae. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok dadi ora pangling? Kae kok ana lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae. Setyaki kowe misah siji, aku tak misah siji Dimas. Wis tak kendhang.
Prabu Latri Rem. Koko Prabu, Latri Rem sawetawis sampun ngantos kados mekaten iki. Lho. Lah dalah. Nyayang ling Darma. Kresna, kula wonten maring Adawa. Kowe iki piye to? Kowe dudu aku kowe. Kowe dudu aku. Ora Bu, Latri emut, kok ora Bu, Latri emut, Latri sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Koko Prabu? Iya, piye? Piye Kresna? Kowe saka ngendi Kresna kok isih gabres? Sik. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngomongke aku setan iki? Pun Kakang iki kadangmu Werda. Kadang Mendha. Koko Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah lan panjenengan. Manusura tatanan manusura jajaran ing atase derajate kaceplek kok ngembali marang panguwasane untuk Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake perkara iki. Lah kok si Adi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblok itu Momon Negara ing Ndorowati. Setyaki wonten ing balan Mandura. Inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang Prapta ning negara Kamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada, wigatine iki narya nambak rengganing projeng Ndorowati. Lah kok saiki malah teka ning kene iki apa Ndorowati wis sirep tumuli si Adi methuk pun Kakang Kundul marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten, kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndorowati. Mengkono to, Yayi? Inggih, Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salin sik kuwi. Kuwi kon salin sik kuwi. Derajate aceple kok ngembari parang nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu, Piye, Yayi? kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye ngestakaken dawuh? Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus. Regane pira Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndorowati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu, sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi uni. Lho. Maksudsu? Maksud lu? Kowe Kresna wis paham kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya ngene. Ayo salin. Salino. Lah salin piye? Aku le dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora dong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, ning gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki wonten rene. Mriki ngestaken dawuh. Setyaki Wonten dawuh. Antasena kok rene. Ngestaken dawuh. Antasena, Piye, Pakde? kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung le nyambut gawe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cucuk karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. menungso ora tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngenekne ndak Pakde mentolo karo Panakawan. Iki Panakawanmu. Kok dadi Pakde kok mentolo karo Panakawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Ndorowati. Yai Prabu nyilih pustaka Jamus Lima Sada, Bagong nyebutake pustaka Jamus Lima Sada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure Batur kok ora gelem ngalah. Antasena, Piye, Pakde? mikira jangkae kae. Ya narto jangkah jangka. Lho kuwi malah Antasena mbombong kuwi Antasena.
Antarsena. Piye, Pakde? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki. Ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakde yo ganti yo. Waduh, cilaka iki lho. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku tak gandrung karo garwaku. Baladewa gandrung. Baladewa gandrung, dengkulmu mocot. Dengkulmu kuwi sing mlocot. Wis. Wis senengane ayo Dono. Woi ladal. Halo. Wong edan dapure kaya ngene kok Malik Baladewa. Weh, nek gleleng to. Antarsena, piye? Lelakon iki piye, Kir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane Ponokawan. Yen to bab anu kakekne Semar lara. Lho. Semar lara? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh. Anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi waluya nang Tembah Jati Kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho, geseh piye? Pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Kose aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Ha nggih. Kena tak mak rada ngarep kene, ora omongane ngecangklang nang kene. Ya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa sia-sia. Terus dadi geger wose Pustaka Jamus Klimasada diasta Ratu Ndarawati. Mbuh sampeyan mbuh dudu sing baku sing nggawa Ratu Ndarawati. Gusti, sing nggawa ki Ratu Ndarawati tenan. Ane nyatane dhek ora ngaku kok. Koko Prabu, kula wonten pundi papan menika mboten ate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndarawati. Lah, aku mongko ora ngamatke Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono pancen Pustaka Jamus Klimasada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung nang wujud Nata Ndarawati. Lah menika ingin dados tuk sumbering perkawis, mongko menika dipun betahaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngoten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petruk. Petruk nendi? Truk. Rene Truk. Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Ndarawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karang Kadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki, wonten timbalan. Kowe tak tinggal nang kene ya. Lho iki ngestaken dawuh. Kok ora Mandura kepareng kala nggalang mripun wonten Garing Ngamarta. Ya, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang marajal saka sela-selaning garu. Ya, Pak Ding ngestake dawuh. Petruk Bagong karo aku ya budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula jaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Ya.